Waradin sagunging dumadi wonten kersanipun para bini sepuh aji sepuh sesepuh ingkang sampun pono ing pamawas buntas ing kawruh lebdo ing pitutur ingkang satuhu kawula pundi dalasan kawula bekteni wonten ngarsanipun pangemban wilayah ingkang berbudi bawa leksana wonten ngarsanipun para ulama para kiai para santri ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi minangka kiblating panembah ingkang pantes tinulada sinuba sinudarsana langkung-langkung wonten asalipun sangyaning para tamu kakung Sumawana Putri mugi tansah ginanjar ing suka basuki puji dalah syukur kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang murba ing dumadi bilih wonten ing kalodhangan puniki kita sami tansah jinantung rahayu basuki saengga saged kempal manunggal nyamiji kanthi kalis rubida nir ing sambi kala selawat salam kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung minangka pandam-pandaming kawula dasih Kanjeng Gusti Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedaya keluarganipun sedaya pengikutipun mugi wis dumugi wahyaning mangsa kala dumawahing kudrat saking panguwasaning Gusti kang murba ing dumadi nalika semana ana titahing Gusti kang ngasih pajalulan pawestri ingkang sampun ngancik alaming madya sarta angluwi laksita harjo mardawaning Buddha tulus aduh wijilipun sang pinanganten putri lamun Cinandra kadya Betari ratih ingkang mijil saking kayangan kaapit dening para putri Dumas cacah 7 kanthi pangajap mugi pikantuk pitulungan ing saking Gusti ingkang murba ing dumadi pinanganten putri dasar sulista ing warna sinten to menika wau sesilih rara ayu ajeng Wulantari ini kesampun kapit Rama dalasan ibu kinanti manjing wonten ing sasana rinengga pating galebyar pating calorot busana sang pinanganten putri bebasan turah rupa kurang condro Sang cundakane lampah dasar pria bagus tak tangguh tur tanggung jawab sinten to menika ingkang minangka dados sang Subra Manggala ya sang cundakane lampah Dimas Bagus iki ngapa kanthi lampah lulunan sang Subra Manggala anganti pinanganten kakung mijil saking sasana Palarman tumuju wonten ing sasana panggih sang pinanganten kakung loninji nak Mas Bagus Alimangsa Atmojo kakung almarhum Bopo Tarisan dalasan Ibu Sumenti dasar pria bagus lamun Cinandra kadya Sang Prabu Rama Wijaya
daya-daya ametuaken kang garwa prameswari kang dipun tresnani. Roro ayu ajeng ulang tari kang mimbo sang Betari Sinta. Saya caket saya ngalelo tindak nyeri sang pinanganten kakung tumuju wonten ing sasana panggih. Saya caket tindak nyeri sang pinanganten kakung panteping pandulu catur netra linambaran meneping kalbu manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya. Silakan pengantin pria, Mas Ali maju, Mbak Ajeng maju. Laju angadani adicara balangan gantal. Gantal ingkang dumadi saking sejak ingkang linintingan lawe awarni seta. Ning gantal ingkang dumadi saking sejak linintingan lawe. Sinajan to lumah urip beda rupane lamun ginegeh padha rasane. Sampun paripurna balangan gantal pinanganten sarimbit laju patemu asta. Panggiri sang pinanganten kakung dalasan pinanganten putri. Sampun paripurna pinanganten kakung dalasan pinanganten putri balangan gantal laju angadani adicara wiji dadi utawi injil antigo. Pralampita injil antigo ing samangke pinanganten sarimbit badhe anuwaken putra minangka penyambung sejarah tiyang sepuh biar pecah sak nalika risang antigo awarni seta saha awani rekta. Awani seta kang saking bapa awarni kang saking biyen mugi samangke pinaringan putra putri ingkang saleh saha salehah. Kambang-kambang sajroning bokor kencana sekar triwarna mawar kanthi luas sekar mulane sekar stamang minangka jangkeping sesaji. Pinanganten putri Aniji ampianipun kang garwa ampian kanan saha kiri kanthi pangajap mugi tinebina saking Sukerta cinaketa ing bagya mulya dunya tumusing belahan. Sampun paripurna pinanganten putri Amiji ampianipun kang garwa laju adicara junjung derajat pinanganten putri kajunjung ingkang garwa. Sayangi para tamu kadung sumawala putri sampun paripurna injil antigo dalasan angranu padha laju angadani adicara gendong sindir ugi winastan sindur binayang.
sajane para tamu adicara sindur binayang utawi dina sindur tindak nyari sang pinanganten kakung dalasan pinanganten putih lamun cinandra kadya Sang Sri Nalendra. Kanthi umpuling ketawang Sri Nalendra pinanganten kakung dalasan pinanganten putri kairing Rama dalasan ibu tumuju wonten ing sasana rinengga sasana wasrani papan rinengga awit ing mriku tebake kaendahan katentreman saha kamulyan kanthi lampah lontonan sang Suba Manggala ananging pinanganten sarimbi tumuju wonten sasana pinajang. Surat sakat tindakan sampai nanti sarimbi tumuju wonten sasana rinengga. Lajeng anagani adicara bobo timbang utawi timbang pangkon bobo timbang utawi timbang pangkon amung teges bilih yang sepuh anggenipun kula mentah putra kali sinajan dadi pramantu boten kepareng pilih kasih banci dan silakan. Artinya orang tua walaupun anak menantu dalam mendidik mengarahkan, membina harus adil, harus sama, tidak boleh pilih kasih. Bapak jawab beratnya sama saja. Sambut paripurna adicara bobo timbang utawi timbang pangkon lajeng anagani adicara taman jenu utawi lungguh mantap ugi nastan wini sudan pinanganten sarimbi kanggaken pun boporo becu bandi wonten ing sasana rinengga. Monggo Pak Robert silakan didoakan putra putrinya di wisuda hari ini yang sudah masuk menjadi keluarga yang baru, mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, keluarga yang bahagia, tentunya bahagia yang hakiki, bahagia di dunia dan bahagia di akhirat. Sampun paripurna adicara wisuda utawi taman jenu lajeng anagani adicara kacal kidul utawi asok dina kaya. Sebentar. Silakan Mas. Sebentar Mas, sebentar tahan Mas. Tahan dulu Mas. Pinanganten nasta tilam lampus wonten Mas Purworejo saha atur receh pralambang bilih garwa kakung anggadhahi tanggung jawab urip kacekapan keluarga garwa saha putra pinanganten putri anampi asok dina kaya teng garwa kanthi demi setiti mas tititur ngati-ati boten kepareng maneh senajan sajogo. Asok dina desa sampuripun katampi teng garwa wajib katitepaken jemakan ibu ingkang pinitados minangka widadaning dina kaya. Silakan bahasanya soal ke ibu dibutuhkan ke ibu
sampun paripurna antukaken asok Dewikaya. Pun boten ing sasana sekawit. Laju angadani adicara. Dahar tembung utawi tembung bujurna. Ugi winastan dahar warimah. Tembung bujurna anggo teges wiwit bebrayan. Lara loka mukti wibawa. Sarang-sarang dipun sangga. Silakan bergantian. Mas Ali nyuapin istri, gantian nanti istri nyuapin suami. Lanjut saling suap. Mbak Ajeng, Mas Ali saling tatap pandang dengan seniman. Pelan-pelan nanti biar teman-teman kameramen bisa mendokumentasikan dengan optimal. Kamu makan punya kamu sendiri kan? Ya, gitu. Lihat kamera. Sampun paripurna. Dahar kembul utawi dahar warimah. Laju angadani adicara nunjuk kerta wening. Tertentu sampun dipun dungani dening para pengisi sedhep. Kanthi pangajap pinanganten saengga anggenipun bangun bebrayan tansah esreksa wening ing penggali. Tansah manunggal tetungganal saeyek saeka kakti manunggaling cipta rasa karsa satemah ambabar kaya. Sampun paripurna nunjuk kerta wening pinanganten saengga. Laju angadani adicara sungkeman. Adat Dwi Dono Piyai Jawi marak sida ngabiyantara dumateng Rama dalasan ibu. Duwung saha cinela dipun telasaken. Tinggalan pisang pinanganten salimbit marak sida ngabiyantara dumateng Rama dalasan ibu. Lamun cinandra kadya rinujik rujik atine rasang pinanganten.
kilang padodo pisampeyan Kang Saribit marang si Guru Abiyantara. Dumateng Rama dalasan ibu. Sungkem manten Sarimbit dumateng bulan bapa iku manti kekali berlepopa kestuniro geniro Bagyo mulya gesangipun ing dunya prapendhet sampun paripurna pinanganten kakung pinanganten putri dumateng Bapak Rukut Subandi Dalasan Ibu Windy Yulian laju marasik dumateng Ibu Sunenti Dalasan minangka badhe wakil almarhum Bapak Tansu Brol mijil waspodung milik Trenyo salah beten griya labet hanang bisungame ger anakku ojo sira tinggal duka lan prayoga Iya marang Yuan Agung Seki nasib Mringsa Somo Pinanganten Saribit Nunggu tinduk kampung Tanton jemping Bantolo tansahnya dungo pangestu Rama Dalasan Ibu ingkang sampun anggo wentah wiwit masih timur ngantos akhir diwasa kanthi kepaing pangajak muga pinanganten Saribit tansah pinanggi teguh yuwana slamet sak laminnya slamet dunia pemusing belahan pinanggi kabejang kamulyan Sangga para tamu
Ratu Sumarno Putri mugi tansah pinanjari suka basuki sampun paripurna pinanganten saringgih malaksih ngabiyantara sungkem nyuwun pangestu dhumateng Rama Balasan Ibu laju anggadani adicara kang pungkasan menuju adicara saweran. Silakan kedua mempelai berdiri, Bapak Ibu juga berdiri. Baik Bapak Ibu, tamu undangan, adik-adik, panitia boleh. Ini acara terakhir, acara saweran. Tadi info yang saya dapatkan uangnya ada 700 juta dan permennya sebanyak 6 kintal. Oleh karena itu yang jauh silakan mendekat, yang dekat silakan merapat. Ya, ayo jangan sampai adik-adik nggak kebagian. Ada permen 6 kintal, uang 700 juta. Yang penting jangan rebutan, jangan rusak kembang, ini kembang sewan. Ya, Mas Ali, Mbak Ajeng, dihitung sampai 100 ya. Dihitung sampai 100, baru nanti dibagi uang yang 700 juta. Dan ada permen 6 kintal. 97, 98, 99, 99 setengah, 100. Iya, kasihan. 3, 2, 1. Yang penting jangan rusak kembang, ini kembang sewan. Menjagain kembang aja nih. Menjagain kembang takut tumbuh. Nanti paling nggak tombol ini kalau kembangnya rusak. Habisin, Mbak Ajeng, Mas Ali habisin. Lempar bangkunya, duitnya. Udah habis? Dapat berapa juta, Bu? Bisa itu, Bu, buat tebak lato. Jadi terima kasih buat ibu-ibu, adik-adik, ya. Foto Pak. Baik Bapak Ibu hadirin tamu undangan yang kami hormati, tentunya upacara panggil pengantin sudah selesai, sudah paripurna. Tentunya kami dari tim Nusa Pesona Studio dari kota Cikarang Boleh Bayu, rapat Ibu, foto dulu berempat. Cikarang Utara, Bekasi Kabupaten, dan juga bekerja sama dengan Iya. BSS Wedding Organizer dari kota Cibitung. Barangkali ada tutur kata kami yang kurang berkenan, buat pilih wonten atur kawula ingkang boten nuju krana kepareng sinar saking panggeran jer kawula namung kita sawantah saestu tadah wadana nyuwun agung wingsih samudra bangsami ingkang tanpa upangi. Doa kami buat kedua mempelai semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, keluarga yang bahagia, tentunya bahagia yang hakiki, bahagia dunia, bahagia di akhirat, segera diberikan putra putri yang soleh dan soleha. Bang. Allahumma amin. Terbasuki sekul gunung Dorong Ropo. Oke, senyum semuanya lihat sini ya. 1, 2, 3. Kanthi panutuping atur. Bila taufik wal hidayah wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.